seliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Upama seliramu margi wong manis, aku kan bakal liwati. Sen lintang eluku semono, janji prasetya ning ati. Tansah kumantel ning netra arinoso, agar rasa rasaning driya. Sak jagat raya kaling ana ukir lan samudra, nore ilang mamanise aduh, dadi ati selawase. Niro ing dalu atiku, lam-lamen sira wong ayu, nganti mati ora bakal lali. Lakae lintang mlaku, seliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Upama seliramu margi wong manis, aku kan bakal liwati. Sineksen lintang eluku semono, janji prasetya ning ati. Leng-lenging driya mangungkung kanduhan rimang. Sakar pisan sasat sining karya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasang kalimat tapi mugi tinebihno saking tulah sari, tinebihno saking siku dendaning Sang Yang Maha Kawasa. Nuwun kula nuwun. Saya ning para sepuh, pini sepuh, aji sepuh dalah para pepunden ingkang satuhu lebya ing darmaning pitutur.
pono ing pamawas ingkang tansah kinabekten. Para alim ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblat panuntun panembang ming ngersani Gusti ing tansah kula tenggo pituah-pituahipun. Para satriyaning nagari, pangemban pangembaning praja ingkang tansah mastuti mring pepayoning kautaman ingkang pantes minangka pandom-pandoming para kawula dasih. Para tamu kakung putri ingkang sampun pepak sinaraja dahat kalingga murda. Datan katalupen para kadang werda taruna ingkang tansah winengku bagya lan mulya. Pratapa keparingipun panjenenganipun Bapa Ridwan Gotrah Kalawangsa. Kula ingkang kabedhedan sinarya hambuka wiwaraning suka wangane wicara tuwaraning kandha. Kinenderaken hanjang kepi menggah arantamaning adicara ingkang sampun karambet wiwit purwa madya. Usana mugi manggiya bagya mulya kang sinedya rahayu kang tinemu. Puja hastawa, puji hastuti. Saking ngarsaning Gusti kang murubeng dumadi karana rahmat ingkang sampun rumentah dumateng kula dalah panjenengan sami. Hingga kula dalah panjenengan sami saged mangayu bagya linggih dawuhipun Nak Mas Bagus Supriyanto ingkang jenengan krama Roro Ayu Nur Ika Safitri. Sholawat ugi salam kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab saha panyuwunan kula dalah panjenengan sami bincang wonten yaumil kiamah pikantuk payung syafaatipun amin amin ya rabbal alamin. Sumangga paharikan dari kalenggahan enjang prasaja mugi Gusti paring berkah samudayanipun kita pikak kanthi sarengan kanthi waosan basmalah sinarengan kalian kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. بالأمر المطاع كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع. علينا
حسبي الستر علينا يا مجيبا كل ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا السيئات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم Wong agung ingkang sampun samya mangun bepisanan ing kono samya nayenaken wilujeng rawuhipun pindha ing kajugrukan Wukirsari kabanem ing seganten madu monggo monggo Bapak Ibu pinarak kanthi sekeca sumangga. Tumuli kadharaken Ayu Putri Domas nyawigake wujuding upa karti nggih nyawarsa peparing wujuding guna kaya ingkang awujud beras kuning jinampuran arta receh jinampuran kacang kawak kelawan deli kawak harsa sinuntak dening penganten kakung tinampi dening penganten putri senajan to ing mangkono wujuding guna kaya hanamung sakedhik senajan to ing mangkono wujuding guna kaya hanamung sakedhik
ngeno nampi kanthi kebaing nastiti gemi tur pangati-ati sak samonipun tinampi tumuli tinangsulan kanthi singset kacar kucur ing pangajab rezekining karoben bisa mancur sumulur kacang kawak delik kawak wong liya bisa dadi sanak pepindhane kaya dene angumpulake balung kang samya apa pisah mangkono sakwusnya tinangsulan kanthi singset guna kaya tumuli denaturake tumanduk Rama dalasan ingkang ibu monggo bapak ibu Purna ngaturaken gunakaya tumuli kadherekaken penganten arsa dahar gembul bujana andra wina ya dahar gembul wujuding sekul punar jangkep lawuhipun ana lawuh ati antep pindhang antep tigan dadar ing kono wujud golong ingkang gilik ing kono wujud golong ingkang gilik wujud golong ingkang alit menika nedahaken golong gilik ing sedya serat mojo pengantin kekalih arsa gesang sesarengan wonten madyaning bebrayan agung tumuli sekul punar dipun dahar kanthi sesarengan sinawang tetan boseni nyawang wong ayu leman rekoso tak lako dandi angger aku bisa nyawang wong ayu lambemu abang yen matiang kuwis purun angger tresna kumbo tirta wening tirta tegesing banyu wening tegesing menep nyambut sih sutrisno susilaning akrabi kanthi meneping penggalih weninging cipta uga tansah emut marang Gusti kang
maha wening. Mugi anggenira lelumban wonten madyaning bebrayan agung kanthi weninging pikir anteping kalbu. Purna kaunjuan wujuding tirta wening kepareng sedya Sirat Maja penganten kekalih arsa sungkem wonten ngersanipun Kang Rama saha ingkang Ibu. Saderengipun sungkem lolos duwung ingkang rumiyin. Sumangga ingkang piniji panjenenganipun Canela kalolos duwung keprabon nata kalolos. Penganten kekalih arsa sungkem wonten ngersanipun Kang Rama saha ingkang Ibu boten kepareng ngagem wujuding duwung. Duwung keprabon utawa sawungkan ingkang boten kepareng Kang putra ngabekti dhateng temanten tiyang sepah kalihipun. Lon-lonan nggih nylumampah kekanten astotan ginggang sarikma Rama saha Ibu. Waleh-waleh menapa Kang putra saripit nyuwun donga pangestu dhateng Rama dalasan ingkang Ibu. Mugi anggen kula lelumban wonten madyaning bebrayan agung kanthi donga pangestu Rama dalasan ingkang Ibu satemah mahanani urip ayem tentrem tinebena saking godha lan rubeda. Kula emo dawuh Enjang Rasul ridallah fi ridal walidin, ridaning Gusti Allah menika ridane panjenengan ibu bapak. Mila kula nyuwun tambahing donga pangestu Rama Ibu. Nggih putraku sakloron iki wiwitaning urip ing besoke bakal nemoni kahanan. Ora ana urip kang tanpa coba ya nggih. Ora ana tresna kang tanpa godha. Mula nggih bebrayana kanthi tatak mongko pungkasane bakal tutup nggih anakku sakloron. Lan elinga nggih anakku dawuh Enjang Rasul khairun nas anfa'uhum linnas. Sak bagus-baguse menungso kang piguna marang menungso liyane nggih. Iya Nduk, anakku sak karone bektiya marang kang masmu ya Nduk. Wanita kudu wani ditata, madhep mantep mituhu marang kang den suwitani nggih anakku cah bayi. Wong tuwa suwargane wong tuwa ora kepengin dipunjung panganan kang miloso, unjukan kang gawe segering salira, ning suwargane wong tuwa sak kalimah rong kalimah digugu lan ditiru iku minangka swargane wong tuwa nggih. Lan nggih anakku cah bagus mung tak suwun rina kelawan wengi muga enggalo antuk talining katresnan kang sejati kang awujud pratimba kang bangkit tata jalma. Purna sungkem wonten ngersanipun Kang Rama duwung keprabon utawi sawungkan enggar kaagem malih pratandha narendra tan tebih saking agemanipun canela kaagem malih. Ratsarating surya
megolan gunung-gunung pajaring kekono kasih ke Bumbeling Gongso. Ayo dipersilakan Thomas Manggolo, dipersilakan untuk memberikan foto bersama pengantin. Penuh derita yang kelabu, walaupun telah lama hanyut ditelan masa, tapi terkadang menyiksaku. Aja sumonggo keluarga saking Rejengan sumonggo dipersilakan untuk memberikan doa restu foto keluarga. Dipersilakan anu mbak-mbaknya, ibu-ibunya, bapak-bapaknya, mas-masnya yang memberikan doa restu untuk mempelai berdua foto keluarga. Dipersilakan.
dilajengaken ing adicara cendhaipun inggih punika pasrah pinampi. Hamurwakani atur pasrah pinanganten kakung saking kadang besan kaluwarga Bapa Waimin dalah Ibu Musri ingkang mijil saking Desa Ngrejeng Kecamatan Sekar ingkang saking alamat Grenjengan nggih Kecamatan Sekar. Kaunginganing para arawuh awet Bapa lan Ibu manah panjenengan kekalih menika boten kwawi matur piyambak dhateng pangarsa panjenengan pramila sesulih kang hangrayani inggih menika panjenenganipun Bapa Surasa. Mila kepareng dumateng panjenenganipun kasuwun jengkar saking palenggahan. Sasana miwah swasana kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah para alim, para ulama sesepuh lan sepuh dusun Deling ingkang kula hormati. Dumateng para hadirin para rawuh undangan ingkang hadir wonten ing majelis menika ingkang kula hormati, wabil khusus dumateng keluarga besaripun kadang besan inggih panjenenganipun Bapak Ridwan dalah Ibu ingkang minulya lan sedaya ingkang boten saged kula sebat mawi setunggal kula ngaturaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan rumiyin sumangga wonten ing kesempatan ingkang berbahagia menika kula panjenengan ngaturaken puji syukur kagem Allah Subhanahu wa taala kanthi sedaya nikmat taufik sedaya inayahipun ingkang kaparingan Allah dumateng kula panjenengan sehingga wonten ing kesempatan siang menika kula panjenengan saged hadir rawuh wonten ing inggih menika acara walimatul ulus inggih menika kadhau baik utawi didhawuhanipun inggih menika anak Mas Supriyanto pikantuk Mbak sapa baru kenal Nur Ika Safitri. Alhamdulillah mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Kalihipun salawat salam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biqauli Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya wiwit wonten ing donya menika langkung binjang wonten yaumul kiamah kula lan panjenengan tansah pikantuk syafaatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salajengipun para bapak ibu para rawuh ingkang minulya ngapunten saderengipun jenengan lenggah wonten ing mriku kula jumeneng ngapunten ing sak-kathahipun bilih kawula jejer jumeneng wonten ing mriki minangka sesuai atur saking inggih menika Bapak Waimin dalah Ibu ngapunten panjenenganipun boten saged rawuh wonten ing dalam menika pramila mawakilaken dhumateng kula kapurih inggih menika sepindah ngaturaken salat taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kangge inggih menikasipun keluarga kadang besan inggih menika Pak Ridwan sakeluarga aturaken ngapunten boten saged rawuh wonten ing kalodhan siang menika.
Lan sajengipun nyuwun ngapunten bilih kula sak rombongan anggenipun rawuh utawi sowan wonten ing dalem menika kirang nuju brana bab wonten solah bawa ingkang kirang nuju brana wonten ing keluarga mriki kula nyuwun ngapunten sakathahipun ugi matur nuwun sanget atas inggih menika pasogatan saha panghormatan ugi palenggahan ingkang sampun kasumadyaken matur nuwun sanget mboten saged bales punapa mugi-mugi sedaya kala wau tansah angsal inggih menika berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Lasanesipun minangka inggih menika aturaken saking Bapak Waimin Sukoharjo ngaturaken inggih menika pasrah utawi masrahaken temanten inggih khususipun anak Mas Supriyanto menika supados dipun tampi dados keluarga mriki. Inggih menika masrahaken kanthi bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billah. Bapak Waimin dalah ibu masrahaken anak Mas Supriyanto supados dipun gulawentah wonten ing keluarga mriki. Mbok menawi inggih menika wonten utawi kekiranganipun anggenipun inggih menika rerembakan utawi napa kemawon wonten ing keluarga mriki khususipun lan umumipun dhateng inggih menika lingkungan mriki kawula nyuwun supados dipun inggih menika tuturi mbok menawi menika anak Mas khususipun Supriyanto menika kirang inggih menika duka cara wonten ing mriki. Pramila kula pasrahaken dados inggih menika dipun kula wentah sak sae-saenipun wonten ing keluarga mriki. Lan salajengipun inggih menika ugi badanipun adicara niki mangke purna kawula sak rombongan nyuwun pamit lan mugi-mugi dumugi dalem griyanipun kanthi inggih menika boten wonten alangan setunggal punapa-punapa asal berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang terakhir inggih menika Bapak Waimin dalah ibu kala wau pesen bilih sepekenanipun manut mawon kantun warga mriki njing napa dipun semanggaaken. Makaten saking kawula wonten menawi wonten kirang lan khilafipun anggen kula matur kula nyuwun ngapunten ingkang sakathahipun. Wallahu muwaffiq wal muthariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dung ing panuwun tanpa pepidah kunjuk ngarsanipun Bapak Suroso sesulih panjenenganipun Bapak Waimin dalah Ibu Musri sampun hamasrahaken pinanganten kakung dumateng kadang ingkang hamengku gati. Menggah ing cendhakipun minangka hatur pinampi ngiras pantes pambagya harja saking hamengku karsa inggih punika Bapak Ridwan dalah Ibu Ngasemi kang lenggah ing bumi ndeling sami ingkang dipun raos kadang besan kandhine karaosaken Bapak Ridwan sekalian bombong manahipun panampi kaanugrahaning Gusti netepi darmaning asepuh hang rakit sekar cempaka mulya hamiwaha putra Hamaryo Siwi. Pramila boten kuawi pimatur piyambak dumateng panjenengan sami nggih mangke hamung ngandheke jengke mawon pramila sesulih ingkang hanyeranganipun Bapak Parman
Mila mekaten dumateng panjenenganipun Bapa Parman, kula suwun jengkar saking palenggahan. Sasana miwah swasana kula sumanggaaken. Sumangga. Nggih, pangapunten saderipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten ketingalipun kok mboten enten sing jawab niki jane ngoten kuwareken apa ketuwuken nggih panjenengan sedanten. Pangapunten nggih. Ketingalipun wajib lho jawab nika dawuhipun Mbah Yai kala dalu. Pramila kula aturi sepindah malih uluk salam, monggo sareng-sareng jenengan jawab nggih Bu, Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah ala nikmatillah halla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli kama ba'du. Hadiratul mutaramin, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh aji sepuh wonten ing desa Ndeling ing tansah kula takdimaken. Ingkang kula hormati ingkang Mengku Praja Desa Ndeling, Bapak Lurah, kami tuwa sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati. Lan ugi langkung-langkung panjenenganipun Bapa Besan saking Grinjingan Desa Sekar, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur ingkang tansah ugi kula hormati. Lan Bapak Ibu hadirin ingkang kempal wonten ing mriki ingkang tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi ingkang kagungan dalem boten kesupen panjenenganipun Bapak Ridwan lan Ibu Ngasmi ingkang tansah ugi kula hormati. Langkung-langkung mempelai kekalih ingkang maha bahagia wonten ing enjing kala wau akad nikah lan dipun lajengaken resepsi wonten ing siang menika ingkang tansah kula hormati. Lan mugi-mugi ndadosaken temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah fidini wa dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Saderengipun dalem matur wonten ing mriki minangka duta saking panampi panjenenganipun Bapak Ridwan sak keluarga, monggo kula dherekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Bilih menapa ing siang menika kula dalah panjenengan sami tasik pinaringan kesehatan jasmani lan rohani saged ngrawuhi acara walimatul arus nggih menika dipun Mbak Fitri kalih Mas Bagus wonten ing siang menika. Mugi-mugi rawuh kula dalah panjenengan sami wonten ing majelis menika kali Allah Subhanahu wa taala dipun catet dadosaken amal soleh benjing wonten ing yaumul kiamah, amin ya rabbal alamin. Salebetipun selawat ugi salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi akhir zaman. Kula dalah panjenengan sami antu-antu syafaatipun syafaat wonten ing donya langkung-langkung benjing wonten ing akhirat. Biqaulina Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, ugi matur nuwun sanget ingkang pranata cara ingkang sampun maring wedal lan ugi grup rias elektron sound system sedayanipun ingkang tansah ugi kula hormati. Wonten ing mriki sepindah kula kajibah mewakili saking keluarga Bapak Ridwan lan Ibu Ngasmi sak keluarga sepindah matur nuwun sanget rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun nyempataken wedal sampun purun dugi wonten ing adicara siang menika kaburih nderek-nderek ndedonga nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi hajatipun Bapak Ridwan menika tansah dipun kadulaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika ndhawuhaken
putri putranipun wonten ing siang menika. Salajengipun wonten ing mriki Bapak Ridwan boten kuwaos matur piyambak pramila panampi menapa ingkang dipun aturaken saking keluarga temanten kakung kala minangkani wakil saking Bapak Ridwan sak keluarga pasrahipun kawula tampi kanthi waosan bismillah tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billah. Mugi-mugi ndadosaken inggih menika mantu utawi ingkang dipun wastani dados keluarga enggal. Insyaallah sedaya menika mboten dipun bedak-bedakaken amargi ngapunten Bapak Ridwan nggih kagungan putra ketepaan nggih namung kalih estri sedanten. Dados insyaallah putrane jenengan wonten ing mriki dipun dadosaken putra jaler ingkang pertama nggih. Salajengipun nggih wonten ing mriki kula minangkani saking Bapak Ridwan sak keluarga pangapunten sedayanipun mbok menawi Bapak Ridwan sak keluarga anggenipun nampi panjenengan sedaya nyiapaken menapa kemawon uga rampenipun termasuk panggenan dedaharan unjukan menika mboten ngresepaken dhateng manah panjenengan sedaya langkung-langkung keluarga besan saking Sekar kula minangkani wakil saking Bapak Ridwan nyuwun gunging samudra pangasami saageng-agengipun lan salajengipun sejatosipun nggih Bapak Ridwan sampun nyiapaken mulai sekitar setunggal tahun kapengker nangis sedayanipun mboten pripun nggih naminipun tiyang nggih tetep wonten kirangipun pramila wonten ing mriki kala minangkani sesulih saking Bapak Ridwan nyuwun samudra pangasami saageng-agengipun lan salajengipun wonten ing mriki napa ingkang dipun aturaken Bapak Wakimin saking Sekar mbok menawi badhe kondur mriki mboten saged mawangunten wangsuli menapa-napa namun sagedipun namun ndongaaken mugi-mugi panjenengan sedaya wangsul saking mriki sageta slamet widodo lestari sambikala dugi dalemipun piyambak-piyambak. Ananging Bapak Ridwan nggih niki mbesiki kula menawi badhe kersa nyipeng teng mriki insyaallah nggenipun nggih siap setunggal RT siap nampi panjenengan sedaya. Saking kula mekaten nggih salajengipun dalem wah iki nggih lan ugi wonten ing mriki pangapunten sanget menawi mengke kersanipun napa niku dipun aturaken Bapak Besan Wakimin nggih menika mbok menawi mengke adicara salajengipun nggih menika sepasaran utawi sepekenan menika mengke kersanipun komunikasi amargi ngapunten nggih saniki pun sami nyepeng HP dados boten saged diputun-putusaken wonten ing podium menika. Saking kula mekaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang saged kula aturaken mboten wani anggen kula matur wonten kirang langkungipun kula nyuwun gunging samudra pangasami saageng-agengipun wallahu muwaffiq ila aqwamit Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan aminin hamdan yafina ma wa yakafi masjidah ya rabbana ya rabbana ya rabbana alhamdu ya baqi li cikal karami wal istani ya Allah. Allahumma shalli salatan kamilan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin lillati tatalu bi khad wa taghfarizu bi qurabatu wa tunali ragaibi wa kusul qawati wa safifi kulan katin wa nafasin bi adamikum ilaki ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina jannata ma'brur ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiri syaulana lahumul fatihah. Surah al-Ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Satu tetes titis wijang kamlang nenggih panjenenganipun kang hamengati
minggih sesulih saking panjenenganipun Bapak Ridwan, panjenenganipun Bapak Parman. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Saking para tamu kakung sumawon putri katrem sawetawis. Kinaryo penganten arsa kakirapaken winastan kiraping kanarendran ngrasuk busananing satriya. Kaja panjenenganipun Sang Suba Manggala kasuwun sawega ing diri samakta ing gati. Kinaryo njengaraken Sang Narendra winastan kiraping kanarendran rasuk busananing satriya. Jengkaring Sang Narendra ungling gambuh. Sinangkara kinarya murwakane kandha sumembah sungkem saisining rat ing sahandap panguwasaning Gusti kang anggelar jagat. Iya Sang Hyang Pramesti wenang kang menang amurba Hamisesa kang menang midana mewah paring nugraha marang Sagung dumadi. Purbaning juang manom andayani ilining banyu lawan uruping geni. Mula tumitah jalma ing madyaning jagat araya pada sadaya jangkep sajodo kelawan tetimbanganing jagat sadaya muskapanta ponta andut
pepantane. Ana padang, ana pet, ana bunga lawan susah. Wekasan ana wujuding urip ana titi wanci dina pati. Ya ing mangkono panguwasaning Gusti kang gelar jagat lamun to kakandha sadanguning rahina. Ing kono datan ana pedhote Nadyanto tinulis nganggo banyuning segara. Nganti wasatoyaning seganten ora kuwowo anggeguri tondo kuasaning Gusti ing jagat kang gumelang. Mula ningno kang kinucap gantiya kang kacarita. Endah ora kaya kahanan ing Stinggil Binaturata. Ana pepetan Taman Sarian cilik yen to dilulu. Ana sesekaran kang nedheng negeri Mekar kang amrik anggondo arup. Karana sampun jengkar saking Pandhawi Agung. Jok sinten to ingkang lumaksana ing ngarsa jimat kapindho ambeksa sapecak mangu satindak kendel datan kendatan samulat kanan kiring bebasan tansah anrawang ing songi akswasana.
ayah. Siang pantoro ratri mung eling manis ati setiaku bisa handuweni marang sang Tiazo Laksmi. Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang melenjani janji samoya mukti seboyo pati. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batenku. Wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno. Siang pantoro ratri mung eling manis ing ati Nama saya Pak nggih. senajan aku bisa anduweni marang sang Tiazo Laksmi. Tenan apa ora Rasa kangen kang limputi lintang dadi saksi ubayane Perias gaul. datang melenjani janji saboyo putih seboyo pati. Yang mau nyawer Nyawer bose lho. Nyawer berias. Bos rias lho. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batenku. wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu.
jujur padaku. Foto siapa di dompetmu? Kok kamu diam begitu? Sayang, jawab atau aku pergi sayang. Aku tak mau bicara sebelum kau cerita
Kula Nggih. Pak Dalang Nggih. kula namung saged ndongaaken mugi kemawon Sri Atmaja temanten kalih mempelai berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah Amin. Yang warahmah. penting itu, sepenting Nggih. kuwi, Mas. Mas Bagus sampean aslinipun pundi? Renjengan. Grenjeng. Ngrenjengan. Kok iso kenal Candeling iki ceritane piye? Apa lewat Facebook? Facebook apa Apa liwat Twitter? Apa ya? Apa Jujur TikTok? mawon Mas ora apa-apa kok. Biasane Lewat medsos napa langsung? Diceritane ra mari kok. Diceritane ora mari, Oh. nek pengen mari ditambani Mas nganten anyar ki yo terah perih kok. saking dawane ceritane. Apane? Ceritane saking dawane dadi gak Saking mari-mari. dawane nggone bagus. Mbak manten paring asma sinten? Nurika. Nurika. Lah jere Fitri. Bojomu nek pira to? Kok Nurika nek Fitri barang aku bingung. Mas Bagus. Sampun seneng. Mun. Estu. Estu. Yakin ora ndedeng ae. Oh ya pingisan lho. Lah iki gak sambok uwet-uwet nyapa to kok ya. Urung wayahe kok ya. Mbok uwet-uwet sik. Pun seneng estu. Mun. Ampun. Muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem. Allahumma Amin. kuncine wong rumah tangga siji Mas, ojo pegatan ya, hanya maut yang bisa memisahkan. Amin. Lan dadi wong urip rumah tangga wi ojo oyo-oyoan bener, oyo-oyoan salah wae. Tegese engko nek upama nek masalah sampean yo aja gugu karepe dhewe. Sing bener ya aku, lah mbake sing bener ya aku wis salah. Kudune salah siji iki kudu ngeten lho Mbak. Upama jenengan Mas sampean duwe salah, Mas apa Mas duwe salah, sampean ndang ngatur luput sik. Aku sing salah Mas ya sepurane ya Mas. Ning beda karo nganten kawak oh, Mas. Nek nganten anyar ngeten iki apa-apa halus, lagi Iya. kesandung jegruk wae lho Pak Dalang. Iya. Nganten anyar Nek iku ngelus-ngelus ora karo-karo. kandhani upama mbak iki njaluk bakso nang ngarep kono nek watu kesandung jegruk ngono kuwi ngantene lanang ya nesu kok. Nesu. Nesu Sing karo disusuli watu. watune, Heeh. watune dijotosi. Heeh. Piye Dik, ndi sing lara? Watu kurang ajar bojoku sing ayu-ayu malah mbok nyandungi sikile masane apa? Jotosi watune. Lah nek terus nek nganten kawak piye nek nganten kawak? Nek kaya buwar iki beda nganten. Piye? Manten kawak. Umpama iki buwar iki kesandung jegruk piye? ya langsung muni bojone. Piye? Mata. Sing Niku pengalaman pengalamane awake dhewe. beda karo nganten anyar. Heeh. Nganten anyar ki mangan wae iki bareng beda karo nganten kawak. Heeh, kok iso? Nganten kawak ki mangan wae kadang-kadang ki ora gelem ngimbuhi sing wedok. Heeh. Iya Lagi bener. sing lanang buka sego wae kuwi sing wong wedoke ya muni. Piye? Lawe aja dientekno kok anakmu ngengei ngontekno dhewe. Kuwi Iku bojoku nek ojo kawak, nek nganten kawak. Tapi nek nganten anyar. ora. Piye? Mangan ra mangan ya bareng Mas nek mangan. Heeh. Ayo Mas mangan iki lho tak dulang. Heeh. Iki nek nganten anyar. ya. Nganten kawak. Upama sing lanang widi aku dulang ora ditokor piye. Jelas pokoke. Oke. Aja ditiru sing ala ya Mas. Sing apik wae. Sing apik wae. Hmm. Nggih alhamdulillah. Kuwi nyapa ukrek tanganmu. Sing apik nek lungguh aja begagah. Dengkul ketemu dengkul karo sing wedok nyudut. Ha kowe kaya mbake iki lho nek lungguh no. Nah, tangane demek-demekan. Didemek tangane bojomu. Nah, tangan loro didemek kabeh. Malah grayah. Wangel cah iki omongane walah Gus. Ngene iki engko bengino iki wes apa Dik? Wis mbahyakno kita iya. Terus tenan iki kok terus mikir yo anu ngono. Piye? Kok bengi jene wong jagong ora yo. Nggih Pak Dalang, niki monggo. kula tak gegojekan kalih Nggih, Manggolo Domas. monggo. Manggolo Domas semuanya. Nindi manggolone mangko wis ilang. Ayo semuanya berdiri baris. Siap gerak. Oke. Heeh. Iki tak tekoni sitok-sitok. Sing gak gelem tak tekoni enek syarate. Oleh gak joget ora apa-apa. Nggih, syaratnya apa?
syaratnya siji, cah edok tak ambungi cocok. Dek, namanya siapa sayang? Ajeng Anissa. Jenenge sapa tak percaya ku angel. Sapa jenengmu sapa? Ajeng Anissa. Ajeng Aisyah. Sing jelas nduk, namamu siapa sing arang-arang? Ajeng. Ajeng. Ajeng Nindi. Kalau yang ini namanya siapa? Nevi. Nevi. Anake sinten? Bunga Semi. Bunga Semi. Bunga Semi. Namanya siapa tadi? Nevi. Nevi. Anake Bunga Semi. kelas piro? 4. Berarti adike manten kuwi. Bunga Semi ki kelas 4 di anak iki berarti. Sik to. Tak tekoni, Iya, Pak. tak tekoni. Namanya siapa? Nevi. Nevi. Ibuke Semi. Ngasemi kelas piro? 4. Lah ya Bunga Semi kelas 4 to. Sing kelas 4 Bunga Semi apa awakmu? Alah bingung aku. Kowe bingung, Nduk? Aku ya bingung kok ya. Ini sayang, ya Allah. Bocah teh ayune kaya ngene ya Allah. Namamu siapa, Cai? Jenengmu sapa? Jessica. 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 Mamun di Jess? Deling. Delik. Kalau yang ini namanya siapa? Dinda. Dinda. Yang kolonya? Oh coba tekoni lek. Namanya siapa? Ayu. Ayu. Rumahnya mana sayang? Kameramen dipersilakan. Mana kameramennya nih? Mas apa nih? Yang ini namanya siapa? Olip. Mas Santo. Olip. Oke. Kameramen. Sing lanang gede-gede. Jane iso ndelundeng kamene gedene. Iki ndasmu mbok pungkruk mantuk delepno ngene lho. Jenengmu sapa le? Rizka. Rizka. Lanang kok edok kok Rizka? Jenengmu sapa? Rizka. Lho Rizka ki lak edok lho. Rizka sapa? Rizka Indriwati ngono. Kalau yang ini namanya siapa? David. Kowe koyo sak pedho ngantene gedene wis. Pit, Dampit. Dampit. Pit. Alah David. Dapin apa? Kowe aku ora budek kok nyengapi wong gerang asem. Pas gede kono rumangsane aku wani karo edene apa aku lah tak jawab. Untuk Mas Anto kameramen dipersilakan keluar. Kalau sing iki wah jan cari bagus e kaya ngene ya Allah. Ya kaya anake kodhok Sekar modele iki. Putune Sadi. Jenengmu audio sareng para kadang juru rias Sekar Arum. Yuk sobat Bang, ada garam Cina. Sayang nyawer ya yang. Ya, anggere nek pacarku bubar ya, semangat. Upama niki 7 dina 7 bengi las aku kok ya. Yo. Semuanya joget yuk. Yo. Hey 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 hey. Yo tangan di atas. Bareng Sekar Arum alias temanten luar biasa. Ayo keluar. Tunjukkan pesonamu. Budak Ciamis, kuliah di Palembang. Kalau punya anak gadis, jodohkan sama abang. Budak ke Palembang, kuliah Haji, di kampus. saku nuwun kamu kakung semua warga putri kang Boyo. Bakadeng menggah aran temane ngati corek. Ayo adik-adikku mau joget. Ayo. Dewi Purwo Madyo Misono Mugi Mangyo Bagyo Polyo kang Sunarjo. Rahayu kang kula kekali
Mowi Papiworo karo tamtu kathah kalepatan saha kawanipun nyuwun agung samudra pangasami. Akhir kalam usikum nafsi Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katutup katuasan hamdalah alhamdulillah rabbil alamin. Audio matur suwun. ABR Elektron luar biasa. Sekar Arun Rias Komandan. Asik. Ayo deh. Budak Ciamis kuliah di Palembang. Kalau punya anak gadis jodohkan sama anak. Budak Palembang kuliah di Pemulung. Kalau tidak ada bujang, duda pun masih laku. Hai si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Garam Cina dibakar dalam kaca. Walaupun tidak kenal, yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam kota. Walaupun tidak kenal, yang penting cinta ngegas. Budak Ciamis kuliah di Palembang. Punya anak gadis jodohkan sama abang. Budak ke Palembang kuliah di Bengkulu. Kalau tidak ada bujang, duda pun masih laku. Hai si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Garam Cina dibakar dalam kaca. Walaupun tidak kenal, yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam kota. Walaupun tidak kenal, yang penting cinta ngegas. Prabu sampun paripurna genya makarya pirang konco nambah nyuwun pangapunten sedaya perapatan akhir kalam batami hidayah waridho wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Dengarkanlah wanita pujaanku, malam ini akan ku sampaikan hasrat suci kepadamu Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Dengarkanlah wanita impianku,
sampaikan. Janji suci satu untuk selamanya. Dengarkanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta. Satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu.